Bos, silakan dhisik. Keliru. Ya silakan dhisik. Aku mendem. Bos. Kanca won sik. Nek kan ngombe nduk endi? Ngombe nduk endi kan mang? Bos. Aku kancane iki mang gak gelem lho won dipaksa. Bos. Iki dulur Kalimantan to sing akeh won. Iya, Bos. Eling Dik. Kan apa sih won? Jare mang mendem. Eling-eling apane anggapmu aku gak biasa ngombe ngono to. Bos, ojo ta. Aku gak apa. Arek klothok iki senengane ngombe lha apa putih ku. Aja cacak klothok aku iwak teri biasa. Won. Iki ra main gone daleme. Sapa marah? Oh, ya apa rek. Main ndok omahe Pak Supeno. Supeno. Nyupeno. Iya. Lak ngipi. Supeno. Suku ana omah apa suku? Kok supeno ya sumu bae. Kok supeno. Jenenge iki Supeno, Bos. Pak Supeno. Lho, suku ana omah kok supeno. Aku gak duwe su. Nggone omahe Pak Supeno. Ya. Waduh gopo kabeh iki mang acarae tekone arek-arek akeh pating grencil ngono. Iya. Acarane wulan ngene iki penggawean akeh won. Oh iya, Bos. Supali dhewe. Iya. Terus kon dhewe, slamet dhewe, aku dhewe. Oh iya. Iki mang aja eling-eling dibel ngono aku ya kelali. Lho, kon lalian ngono kon niku, Bos. Ya gak mergo lalian ngono, Mon. Kan awak dhewe mang gopo kabeh. Oh, iya. Jam 5 ya kae dibel. Lho, ala ya apa, Bos? Halo? Ya, bisa bicara dengan salah sambung. Ya apa rek? Apa ini nggak salah sambung? Enggak. Pak Supeno lo takon. Mungkin ini salah sambung. Enggak. Oh, enggak kok salah sambung. Mestinya gak ngono, Bos. Ya apa? Halo, siapa situ? Lah situ siapa? Di sini saya. Saya di situ. Loh, enggak, yang di situ siapa? Saya. Lah situ siapa? Saya. Lah iya. Pokoknya aku dibel lho, Won. Halo. Anu ya, sapa iki? Agus. Kok paling kok buku Bos niku. Trobos. Oh, Trobos. Niki sinten niki? Anu Pak Supeno. Oh iya. Oh, Pak Supeno. Nggih. Nggih. Pak, napa? Mboten lali ya? Iya. Mboten. 37 sih. Lho. Ora metune Kok togel. belakang rono-rono iki lho. Anu. Karya budaya, nggih. Nah, Mpun lali lho. Nggih. Soale kula butuhaken temen iki. ya iya rek nanggap jutaan Lah nggih, tanggal pinten sidone? Nggih tanggal 20. Oh iya. Lho Pak, sepunten pun tanggal 20. Apa, Bos? 20 niku kata acara 25 mawon nggih. Hari iki rek kok duduk botokan kok. Alah apa sih, Pon? Selawe mek 25 iku padha ae, Bos. Siji. Lah kok seje lho. 20 ku awan, 25 ku bengi. Lah kok bengi Wis aja dipikir nemen-nemen tawon. bingung aku.